jaman saiki paling api apa ya, Lek? Si gak trending apa ya? Nyong ora ngerti ya. Opone cepet. Jajal aku mundur wae. Aku mundur. Iya. Yuk, pas. Yuk. Ji, ru, lu. Aku mundur alon alon. Dawet cendol, dawet cendol, dawet cendol, dawet cendol. Oh, alon alon. Cendol, dawet cendol, dawet cendol. Kayak ora dapat apa-apa. Wah, iya. Cendol. Duitnya ngembal duit. Iya, ngomong. Cendol, dawet. Jajan kok cendol dawet teh? Iya, gorene. Ya, borong, sak pringkes e. Ana apa, Ayu? Wah, cendol. Rong kene. Cendol dawet piye? Iya, loro, tapi sing siji ge pesen ah. Satu kuloro ndak yo masa kandhane nyong sing siji ndoplong kan yo misake. Tumbas tunggal mawon to mangke koncane nyedot mriki, mriki men romantis. Ya. Nanti nyong tak utang saya, Ayu. Kok utang? Tak catat nang tembok sing gedhi kae ya. Utang yo nyong ngamen dino iki ora oleh duit iki. Ngamun kok nang kene ngamene. Ngamen ke tuwet sing rame yo. Nangkini ngerti ini dompas sih, trok-trok. Orang dompas yang nangkini telaten panjang, ya sepi. Tidak, ya omong-omong diri menerame. Ngisuh tak sarutan, itu yuk sama Rai. Ya, tenang ya. Ini kamu rungganya. Piro yuk rungganya. Emang ewe apa-apa? Orang ewe, ayo. Orang ewe? Tengah lu mandul kan nih, Pak Nei. Mandul. Ya, digocak lagi kan, kena mandul lah. Ya wis ae tak ngeterke iki dawet cendole karo renggene. Ayo. Walah yo Ayu. Suwun Ayu. Iya, foto-foto. Nyong tak lungo ya. Wis tak sarutan ngira-ngira tak sarutan. Oh, ae. Tekon ya. Iya. Yo, lap. Ih, tahan angin semen. Blandang kabeh. Besok bangun ya wis ndek kuwi. Dan ikut mau kok yo delok. Sama sekon dia to? Nyongin tes muter-muter. Main pura iki. Jos. Kandem. Sedotane endi? Kuwe. Rasa sedot-sedotan. Kenapa pura iki? Kena. Anyar iki kakak. Napa ora iki? Di kapan iki? Kapan kowe? Dodoke ndol sing genah. Anyep kok. Eh? Dodoke ndol sing genah. Ki ora main iki. Ora main. Kapan iki? Wayu iki. Dodoke sing genah. Aku kete dawet mau anyep. Arene ra gawe. Biasane nukoni kok ya malah ki anyep iki. Dawet mau. Ora enak pangan. Cendole mau esuk. Cendole ra ono ini omi ono. Wis jiku iki cendale kok. Lah banyu tok kowe. Wis pramain iki. Dikat. Kat. Wis ora bener. Bener.